Bagaimana cara membubarkan PSHT abal-abal atau mengstop kegiatan mereka. Jangan lupa like, comment, and subscribe Wiki Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, salam persaudaraan buat dulur-dulurku semuanya, dan selamat menjalankan ibadah puasa bagi saudara-saudaraku semua yang lagi menjalankan ibadah puasa. Semramut yo, tangi turu poso, rodok brewok ben ketok tuwek. Iya, ada info terbaru nih dari apa? Aku menanggapi videonya Mbak Pipi Cempluk itu tadi yang cara membubarkan PSHT abal-abal. Aku yo pengen roh Mbak carane piye. Kek tapi sih aku mau tanya, PSHT abal-abal iki kaya apa Mbak? Apa sing organisasi jenenge liya tapi ngaku-ngaku PSHT ngono Mbak? Aku yo takon tok lho Mbak ya. Tapi terus enek kata-kata cara membubarkan M Taufik, laporkan kelompok M Taufik maupun gerak pencak silat. Berarti wi anu PSHT. Mbak, legalitas kita sudah jelas ya, kita PSHT ya, bukan PSHT abal-abal. Nek PSHT abal-abal iku organisasi liya tapi ngaku-ngaku PSHT. Wis toh, ngerti toh sing tak maksud? Untuk PSHT tapi ngaku-ngaku PSHT. Terus senjata sampean kelas 41 itu pernah dipakai Mbak, sapa? Mas dari Mbak itu dipakai untuk melaporkan Mas Nano di kejuaraan Piala Dunia, dilaporkan ke Polda Metro Jaya karena aku kelas 41 itu haknya PSHT. Ternyata mandul. Karena apa? Mas Nano sendiri juga warga PSHT. Jadi selaku itu kalau sesama warga PSHT itu 41 nggak berlaku Mbak gitu. Terus di Surabaya Mas Taufik juga dilaporkan, akhirnya juga mandul juga gitu Mbak ya. Wong padha PSHT lah mbok laporne ki apa? PSHT abal kowe nuduh PSHT abal-abal kuwi lho. Dasare ki apa gitu lho. Nek PSHT abal-abal kuwi jenenge organisasi dudu PSHT tapi ngaku PSHT lah. Kuwi sing jenenge PSHT abal-abal ngono lho. Ngerti to Mbak ya? Poso Mbak aku sabar, astagfirullah, astagfirullah. Sama nek posoku batal ngono. Nek kowe nuduh terus apa kelompok Mas Taufik abal-abal dibuyarne laporne Magetan, full latihan semua ada. Golek sing minoritas, Bojonegoro, cabang Bojonegoro juga ada, laporno nek iso. Trenggalek juga ada minoritas. Ayo. Wong padha PSHT mbok laporne apa? Kita sudah berbadan hukum jelas. Mas Taufik jelas ketua umum sah dari PSHT. Sing diarani PSHT abal-abal kuwi ya kuwi organisasi liya jenenge beda tapi ngaku-ngaku PSHT. Mergane golek massa, mergane apa? Wedi kelangan massa. Ngono. Oke, wis ngono kamar nek posoku batal ya. Matur sembah nuwun. Oke, terima kasih. Aku terhibur Mbak, sampean oleh pahala hibur aku ngene iki. Ya. Oke, siap. I love you, I miss you. Oke, terima kasih. Salam persaudaraan, kolab satu komando. PSHT Jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk dulur-dulur PSHT dimanapun kalian berada, jangan lupa support Wiki Channel dengan like, komen, share, dan subscribe, serta aktifkan loncengnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam persaudaraan PSHT Jaya.